Buke udan kangen. Maradi Budaya asik Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane kembali si Sidul web Sidul gonku nunggu berangkane bakso nganti tek lho wah ya rasa ati dadi kangen saya suwe saya tambah nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen rabi so dipindho wong ayu enggal bali kanggo nandhang kangene ngati najan sakedepe netra ati gelo muga antuk tombo Sugeng rawuh jurakane rasa tresna Mas Yud Nganti kekumong ingin kembang-kembang sliramu wis teko jroning ati dadi kangen tak gelem sliramu ra ono Mas Yud sugeng lenggah Mardi Budaya Srindil wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantuk-ngantuk konku nunggu nganti putih kabeh rambutku Radedet dadi kangen Radeya saya suwe saya Srindil tadi ngalor ngidul dadi bingung dan kangen udan kangen ora bisa Soko. dibendung. Soko nele monggo wong ayu enggal bali kanggo nandhang kangene ngati najan sakedepe netra ati gelo muga antuk tombo hai moga-moga gak odan Mbak Supri lah Mas Manduli ngemsi ngiras nambah kan iso nanti kekumong ingin kawan-kawan kembang-kembang sliramu lo teko dadi gelo tak gelem sliramu
Mas Manduli.